jeneng kula Wati Burung Maris dados Gunarto. Jeneng kula Yuni Saputri dados Mutaksir. Jeneng kula Sumatra Dewi dados Gunarti Ati Gunartinata. Jeneng kula Eka Indah dados Ibu. Jeneng kula Arjuna Cahya Warmadi dados Maimun. Jeneng kula Alfi Zabero dados Bapak.
banget. Sikilmu ora iso ngajar. Lan Kula mintasih, Pak. oh iya. Aku ngomong ya Bapak, anak wedok mati. Kowe ayu pinasin kowe ibumu mungkin sing nom. Aku seneng banget nek perlu apa maneh sing nate nak koyo. Aku ora ro ing mulai ngomong. Saiki anak-anak wis suwe gede kabeh. Koyoke sekarang ibu bisa gede sing ngomong apa. Saiki anak-anak wis duwe penghasilan dhewe-dhewe. Gunarto kerja ing perusahaan Maimun. Maimun pas dhek isih sekolah mesti peringkat 1 kok anak. Minta istilah Gunarti nyebuni aku jahit. Ibu mamai. Sepuluh tahun Bapak dari saudagar di Singapura. Bapak duweni perusahaan sing gede dan pegawai sing akeh. Nanging perusahaan Bapak kebakaran. Saham-saham sing Bapak tuku nek kabeh. Kabeh sing tak takoni gak ono sing sempurna. Apa maneh Bapak yang Bapak duwe keluarga sing tak punya. Oh iya, nakal lan nanti Maimun coba celokan. Maimun, Bapak ngomong kan sampai sekarang Bapak ngomong ini Pak, ditimbali ibu, ayo, sopo sih? Ibu mintai. Bapak, Maimun. Kapan awakmu jadi bapak? Bu, kapan jadi bapak? Bu? Gunarto Jadi radio bapak. Bu. Kapan jadi bapak? Yang pancen jadi bapak. Jadi mungkin mesti kok ini bu. Udah susah. Makan saono iku gara-gara kene radio bapak. Bu. Maimun. Apa kau nilai? Waktu kau SD dhisik, kanca-kancamu mainan leker, awakmu nangis gara-gara awakmu ngambil leker. Terus awakmu nang sekolahan kambine bolong-bolong, tembelan. Iku gara-gara kene nang bapakmu. Ngono iku Dek. elek kelakuan Bapak. Penting, elek kelakuan Bapak. Kene tentara daging sing kudu nawar. Tapi lah Mas. Hah? Rawat. Sakwise dhek wis sakwise dhek ngeluarno hawa nafsu nang dinding terus kene balik rene. Terus kene kudu rawat. Enak soro. Gunarto kok tega kowe ngomong ngono karo bapakmu, bapak kandungmu. Bapak kandung. Yo, pancen Gunarto sing dhisik duwe bapak kandung. Tapi Gunarto sing dhisik bapak kandungnya wis sedo 20 tahun sing dhisik. Saiki Gunarto yaiku Gunarto sing dibangun karo Gunarto dhewe, Bu. Saiki Gunarto merdeka, semerdeka-merdekane, Bu. Bapak ngerti nato yang Bapak salah. Bapak pengen nebus dosa Bapak. Kan iku sebabnya dino iki Bapak balik. Bapak iki wis tuwek nato. Bapak ora duwe apa-apa maneh. Yen kowe ora nimo Bapak ora apa-apa. Pak, apa ora sadar saiki?
dihormati sing duit-duit berjuta-juta akeh saiki diusir karo anak kandungnya. Yang ngono bapak ngono. Bapak orang bakalan ganggu kedamaian keluarga gimana? Pak, dari sini Pak. Bapak terus mangan. Bapak duit. Maimun. Kapan awakmu oleh pertolongan ke bawah ini? Dise, aku pernah ditampar, diantem, tapi sak cuwil kakean pun dia enggak pernah jadi apa-apa dengan aku. Coba balas atau ojo kon bela-bela dhewe. Kon ele, sapa sing biayai awakmu? Aku. Jadi bapakmu sing sebenarnya ya iku aku. Mas, sampean nghormati ibu, Mas. Awakmu bisa melu-melu. Nanging gawe aku bisa sing dadi bapakmu. Ya wis. Saiki rawat nang kowe iku. Nanging awakmu ora pernah ngrasakno ya apa uripku. Gawe bapak orang dengan gawe balik. Yang bapak balik, bapak cuma ganggu kedamaian dan kebahagiaan anak lain. Yang ngono bapak lunga. Orang dalam gawe balik. Iku dalam sing bapak pilih. Sampean ini Mas, ragu rasa tanggung jawab, ragu rasa belas kasihan anak adik-adik sing ragu bapak. Udah terus kok ini. Mas ngeten bapak lunga. Bapak Mas, bapak kene dhewe. Ojo awakmu kabeh ndelok aku dadi sing salah. Yo wis, saiki awakmu kabeh kudu mele dhewe apa aku. Manut takdir kaya kene iki. Dhek lunga, teko bali lunga maneh. Kaya gelombang sing menake. Maimun, dari adik. Nak, Maimun, dari adik. Ini bapak Mas. di bapakmu. Nono, Loh, iki kapian lambine sapa? Dek iki kan temen lagi. ini saudaraku sudah dimakan. Jadi bapak lupa sekali. Dato. Mas. Bapak. Sakwise dhewe oleh hinaan ke waktu. Aku matani wong aku dhewe. Yo, bapakku sendiri dari wong. Bapakku sing Bapakku sing angkuh. Yo, angkuh kaya aku. Saiki